Para rawuh Sutrisno Minulya, para lenggah, para sepuh ingkang tansah winantu suka rahayu. Sawatawis lelipur sarengan kadan Revina sikek sawatawis ing mangke badhe kalajengaken awit keluarga kagung ingkang mijil saking mila sumangga samudayanipun kula aturi enggal mapan wonten papan palenggahan ingkang sampun sumadyo. Sepisan malih ngaturaken pambagya Basuki wilujeng siang, wilujeng rawuh, wilujeng pinanggih kunjuk keluarga saking penyaipun Bopo Suyik dawa Ibu Zahrotin ingkang mijil saking Sumberjo Dukuh Pagungan Kecamatan Gunung Bungkal Kabupaten Pati Bumi Minatani. Monggo kulaturi enggal mapan wonten papan palenggahan ingkang sampun sumadyo. Penyaipun Bapak Suraji dawah Ibu Sukini hamu ngaturaken marhaban ahla wa sahlam bi hudurikum. Wilujeng rawuh, wilujeng pinanggih, mugi rawuh panjenengan sedaya kalodhangan siang menika hinaiwan dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi rawuh panjenengan sedaya mirunggan keluarga agung saking Sumberjo tansah pinaringan kawilujengan karaharjan soho kabagas parasan. Mila sumangga samu dayanipun kula aturi enggal lumebet wonten ing wisma pahargyan. Kula aturi lelenggahan wonten ing papan palenggahan ingkang sampun sumadyo. Wilujeng rawuh, wilujeng pinanggih kalayan keluarga Bapak Suraji dawah Ibu Sukini kunjuk dumateng keluarga Bapak Suyik dawah Ibu Zahrotin ingkang mijil saking Desa Sumberjo Dukuh Pagungan Kecamatan Gunung Wungkal Kabupaten Pati Bumi Minatani. Kula aturi lenggah wonten papan palengkahan ingkang sampun sumadyo. Panjenenganipun Bapak Suraji dawah Ibu Sukini hamong ngaturaken marhaban ahla wa sahlam bi hudurikum. Wilujeng rawuh, wilujeng pinanggih, mugi rawuh saha pepanggihan kalodhangan siang menika tansah pikantuk rido saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Satemah meto berkah kunjuk dumateng keluarga pinanganten minunggan dumateng putra temanten kekalih injih Nimas Ayu Heni Prayekti saha Kaki Bagus Ahmad Pundori Wijanarko. Kanthi rawuh panjenengan sedaya paringi dipangestu dumateng putra temanten kekalih satemah ingkang manggih hamung kawilujengan, satemah ingkang manggih hamung sakinah mawaddah warahmah. Sedaya kalawu mboten sanes sampun idi pangestu ingkang sampun kaparingaken dumateng putra temanten kekalih. Mila sumangga samudayanipun kula aturi ingkang mapan wonten palengkahan ingkang sampun sumadyo. Nuwun.
Para rawuh Sutrisna Minulya, para lenggah, para sepuh ingkang tansah winantu sukrahayu. Monggo kula aturi enggal mapan wonten papan palengkan ingkang sampun sumadhi. Saking panjenenganipun Bapak Suraji dawah Ibu Sukinya mau ngaturakan matur gungeng panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi rawuh panjenengan sedaya kalodhangan siang samangke. Para rawuh Sutrisna Minulya pahargyan kalodhangan siang menika makaryo sarengan kalian Zakia Sanggarias ingkang mijil saking Purwokerto Tayu kapangarsan atine panjenenganipun Ibu Mu'allamah. Saha mboten kata lupen pun regengaken kalian Revina profesional musik, ada dua orang vokalis yang sudah siap menghibur panjenengan sedaya. Karegengaken ugi ada Unyil audio sound system, ada juga setting video Aura Production, ada foto studio Ipong Fotografi. Sedaya pun rawuhaken wonten kalodhangan siang menika, saya perlu nderek ngregengaken nderek mahargya dumateng putra temanten kekalih inggih Kaki Bagus Ahmad Kunduri Wijanarko dawah Nimas Ayu Heni Prayakti. Para rawuh Sutrisna Minulya sinambi ngrantos awit tasih wonten para-para ingkang piniji ingkang nembe santun busana pargyan dereng badhe kawiwitan tasih sesarengan kalayan Revina Musik. Ada pantai layar.